Mekah ini enak dudu anakmu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enak iki ketoke Pandan Ramel apa ngekei dhuwit iki ketoke. Uang pembinaan enak. Nah, lanjut nak, pinter nak. Asyhadu an la ilaha illallah. Kon bening suarane. Asyhadu an la ilaha illallah. Top. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, lanjut. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Masya Allah ya, tepuk tangan, ayo. Kamu ngafalin Quran juga? Ngafalin Quran enggak? Belum? Belum. Oh belum, nanti mondok ya, keren. Ayo sekarang salawat, ayo. Salawat apa? Khairul bariyah. Khairul bariyah, ayo. Gak usah ditabui, biar murni vokalnya. Iki vokalnya iki mengkeret, sungkan dene. Denger vokalmu mereka langsung mengkeret, adek mari kodanan sisan. Ayo nak, ayo. Khairul bariyah. Khairul bariyah nadhara ilayya ma anta illa kanzul atiyah. Khairul bariyah nadhara ilayya ma anta illa kanzul atiyah. Ma anta illa kanzul atiyah. Langsung rap. Ya bakhra fatali. Langsung sing nada tinggi, sak ndukure iku, Sholatu Salatu Rabbi alaika hibbi. Salatu Rabbi alaika hibbi. Malama qalbi bidhikri hayya. Malama qalbi bidhikri hayya. gayai karo ngelirik-ngelirik aku.
Dah top keren. Tambah tua tambah mulya, tambah suwe tambah sae, tambah kathah ibadahe, tambah sregep salat jamaahe, tambah sregep ngajine, tambah kathah zikire, tambah kathah sedekahe, tambah kathah maca Qur'ane, tambah kathah ganjarane. Tambah tua tambah mulya, aja sampai gaplek pringkilan. Tambah tuwek tambah petakilan. Paribasan niku kudu dirubah, gaplek dicampur jahe, tambah tuwek tambah sae. Gaplek digawe keripik, tambah tuwek kudu tambah apik. Gaplek dipangan wedhus mendem. Allahumma sholli ala Muhammad. Desa sing paling apik iku desa sing barokah. Omah sing paling apik omah sing barokah. Keluarga sing paling apik keluarga sing barokah. Anak-anak sing paling apik anak-anak sing barokah. Jabatan sing paling apik jabatan sing barokah. Pekerjaan sing paling apik pekerjaan sing barokah. Rezeki sing paling apik rezeki sing barokah. Duit sing paling apik duit sing barokah. Nah Bapak Ibu jamaah, duit sing barokah niku gak kudu akeh jumlahe, tapi duit barokah iku duit sing akeh manfaate, akeh kesaenane. Tur tandane barokah iku ndadekno atine ayem, uripe tentrem. Nyaut atine uripe. Pokoknya sing gak nyaut meneh langsung sariawan. Baleni meneh, tandane barokah iku atine uripe. Pisan maneh atine ayem, uripe tentrem, senajan duwike akeh. Cocok mboten? Atine lho ya ora nyaut. Atine uripe senajan duwike cocok mboten? Pisan kas cek mandi atine uripe senajan duwike duwe akeh, nek uripe gak tentrem ya gak barokah. Misale duwe awakeh 100 juta kathah napa mboten? Nek ukuranmu ya wis akeh gak ngono kok. Lu gak tahu sama nyekel duit sakmono. Ya sepurane ojo mangkel. Nek duitmu akeh atusan juta ya ora ngira kerhubungan plastik kresek ngono iku. Nek sing wedok kena imbas pemilu perkawinan hamil dahulu. Nah, suami istri tiap hari cekcok tukaran. Percuma duit 100 juta nek urip gak tentrem. Nggih napa nggih? Saman pilih ndi? Duit akeh 100 juta tapi uripe gak tentrem, karo duit cuma 100 miliar tapi uripe tentrem. Ya wis berarti waras kabeh. Lah saiki apike desa nun sewu Pak Lurah niku ukurane gak kok fasilitasnya lengkap, infrastrukturnya bagus, bangunan-bangunannya mewah, warganya sugih-sugih. Ndak, dudu iku ukuran apike desa. Desa apik, desa barokah iku ukurane wong-wong sing manggon nduk jerone desa kono, alias warga masyarakate. Apa artinya? Desa itu fasilitas lengkap, infrastruktur bagus, bangunan mewah-mewah, tapi wargane akeh penjahate, wargane akeh copete, akeh malinge, terus senengane tukaran. Elek iku desa. Mending desa walaupun dalane sik joglang-joglang, isek bolong-bolong koyok sing blok jero iku lho Pak Lurah. Aku winginane tau lewat nduk kono iko. Loh. Tapi warga masyarakatnya
guyub, rukun, kerjasama, tulung tinulung, gotong royong, imane kuat, dalam kegiatan agamane kompak, pajeke lunas kabeh. Kaya desa Njiken kene, tepuk tangan untuk Njiken. Iku desa sing apik iku. Tak ewangi Pak Camat, sampean gak usah sambutan, paling sambutannya sampean ya pajek ngono ae. Niki camate enggal nyuwun donga, muga-muga amanah. Muga-muga kecamatan Tulangan di bawah kepemimpinan sing nyangap bedes mulih. Sing lanang muangkel to dolan kethek akan cangkem. Anake krungu, tibae bapakku bedes, ibuku kethek. Berarti aku lak munyuk berarti. Iku dudu omah yang kebun binatang. Lah sebagus apapun bangunan rumah, kalau dalam isinya orang-orang yang perilakunya kayak binatang, bukan rumah itu namanya, kandang. Apik bangunannya, tapi isine kebo, sapi, wedhus, arane apa? Kandang. Ayo tuh sayang nyaut. Sebagus apapun rumah, kalau dalam isinya orang sakit namanya rumah. Apalagi dalam isinya orang sakit jiwa namanya rumah sakit. Rumahnya bagus, megah, mewah, indah, tapi dalam isinya mak lampir, nenek pelet, gerandong, namanya rumah hantu. Walaupun rumah itu kecil, peok misalkan, gentengnya pecah-pecah, udan bocor. Orang terima RSS. Kalau di perumahan itu ada istilah RSS, rumah sangat sederhana. Iki eset dawa RSS, rumah sangat sederhana sekali, sampai sulit simpangan, sulit selonjor, sulit sendeklu, sulit senden, sulit sayang-sayangan, sesek-sesekan selalu. Tetapi dalam isinya keluarga yang harmonis, bahagia, suami solih, istri solihah, anak-anaknya dzurriatan thayyibah. Itulah yang dinamakan rumah tangga, walaupun rumah itu tidak ada tangganya. Sampean golek penceramah model ngene iki angel. Ngene iki gak gampang, mulane yo yo pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah dhewe. Rungokno. Padha karo kelambi apik, kelambi barokah itu ukurannya duduk bandrolnya lawarang, bahannya kain kualitas terbaik, karya desainer kelas dunia, funky, trendy. Enggak tapi ukuran kelambi apik barokah itu tergantung wong sing nduk njurone kelambi iku, alias sing nganggo. Klambine regane lawarang, bahannya sutra kualitas terbaik, karya desainer nomor 1 di dunia, tapi yang pakai perempuan nakal. Jadi murah itu kelambi, nggih napa nggih? Sebaliknya kelambi ku kaine paling elek, pokoknya titron sing kaku ngono. Neng lek jahit iku gak gawe benang, kawat bendrat. Warnane kontras, ndukur abang ngisor ijo kaya kapsul. Tapi yang make wanita solihah, ahli ibadah, berakhlakul karimah, seperti wanita-wanita Njiken. Bendel ndase nek dilem. Yo, klambiku dadi larang. Nggih napa nggih? Ngono. Mulane ya, baju boleh sama, potongan boleh sama, model boleh sama, motif boleh sama, tapi beda orang yang make, nilai baju itu jadi berbeda. Bajunya sama, motifnya sama, modelnya sama, ukurannya sama, tapi beda orang yang pakai, nilainya bisa berbeda. Satu, baju dipakai maling, gepuki wong. Baju dipakai kiai, cucupi wong. Lah nek sing nganggo maling ya dikoyak-koyak karo wong. Tangkep, kepuki ngono. Lah nek sing make apa? Ya Allah, alhamdulillah aku iso ngotik. Ndemek bajune tok iki lho wis seneng. Omongannya bisa sama, kata-katanya sama, kalimatnya sama, beda orang yang ngomongin, nilainya bisa berbeda. Mulane Mas, omonganku iso sampean tirokno persis plek ketiplek, tapi lek sing ngomongno sampean murah.
Mau lambemu lambe murahan. Doa yang dibaca sama, tapi beda orang yang membaca, mandinya bisa berbeda. Podo-podo Fatihah lek sing maca Mbah Yai. Mandi iso nggo wasilah warase penyakit. Nenek sing maca ku lambemu. Nganti mbok suwuk gawe idu gedhe, mbok kempros. Sing ngombe tambah mendem. Udah. Kenapa barokah itu penting, Bapak Ibu para jamaah? Barokah itu yang bikin hidup bahagia. Tirokno. Oke, saya nggak kelem nirokno uripe soro. Tak baleni, barokah itu yang bikin hidup bahagia. Tirokno. No, wedi. Dan kita semua pengen bahagia. Gak ono wong urip pengen susah iku gak ono. Ambek bahagia iku wajib. Ternyata susah iku dosa. Mulane aja dikulinakno. Susah iku lara. Mangkane akeh wong lara-laron mergo atine. Aja dikulinakno. Bahagia iku sehat. Mangkane akeh wong awet sehat mergo atine bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata susah iku dosa. Yang ini kan saya nggak terima. Lah nek uripku susah terus berarti aku lak susah dosa terus. Ya iya, sapa sing ngongkon susah? Wong karo Gusti Allah gak oleh susah. La takhaf wala tahzan. Awakmu kok aja susah. Wong susah iku dosa, wong susah iku padha karo gak trima nang aturane Gusti. Nyaut sayang, wong susah iku padha karo gak trima nang tatanane Gusti. Mulane dosa. Bapak Ibu, apa maneh sampean adik susah mikir ekonomi, susah perkara butuhan, susah perkara rezeki, dosa. Sampean adik kuwatir meneh gak iso mangan, dosa gede sampean. Mergo sampean padha karo melecehkan Allah. Sampean sama halnya dengan merendahkan Allah. Sampean padha karo gak percaya nang Gusti Allah. Gusti Allah iku njamin rezekine kabeh makhluk. Lah kok sampean kuwatir meneh gak iso mangan, berarti padha karo sampean gak percaya nang jaminane Gusti Allah. Aja kuwatir masalah rezeki. Gajah lho gak tahu sekolah ya lemu. Apa maneh sampean gelem mikir cecek. Cicak lho cicak. Uripe nempel nang tembok, dekne gak duwe lar, gak iso miber. Padahal panganane cecek iku kewan sing miber kabeh, laron, kaper, nyamuk. Lah ceceke gak duwe lar, gak iso miber. Tapi gak ono cecek sing kenek busung lapar. Mergo dene yakin nang tanggungane Allah. Lah kok wong jiken kuwatir meneh gak iso mangan, dosa sampean. Ono wong sing ngomong ngene, gak gelem kerja ya gak mangan. Salah. Arek cilik-ciliki kerja apa? Ya mangan kabeh. Masalah rezeki rungokno. Sampeyan aja kuwatir, wis ditanggung Gusti. Sing banter rezeki wis dijamin Gusti. Soal rezeki urip nang donya kaya sampean diundang kenduren. Sampeyan lek diundang kenduren, sampeyan gak usah mikir berkat. Berkat iki urusane wong sing ngundang. Pokoke sampeyan teko mesti kebagian. Sing penting lungguhe aja pindah-pindah, bingungno panitia. Kebagian. Lah sampean ning donya iki ya duduk karepe sampean dhewe. Ana sing ngundang Gusti. Sing ngundang sugih, mesti sampean kebagian. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki tak jelasno. Lapo wong kok wajib bahagia, terus lapo susah kok dosa? Soalnya ngene, wong susah iku sebab sing dilakoni salah, sing dilakoni elek. Mulane susah. Kapan sing dilakoni bener apik,
gak kira susah, mesti ayem, mesti bahagia. Mulane rumusing ini, sampean lek kepengin weruh sing sampean lakoni ku apik ta elek, gampang. Istafti qalbak, tanyakan pada hatimu. Ma kadzabal fuadu ma ra'a. Hatimu nggak akan pernah bohong. Kata hatimu pasti bener. Sampean nglakoni apa ae kok atine sampean tenang, ayem, tentrem, bahagia, iku berarti sing sampean lakoni apik. Sampean nglakoni apa ae kok atine kuwatir, cemas, gelisah, susah, berarti sing sampean lakoni elek. Wis ngono ae, Bu. Sampeyan saiki kumpul nduk majelis kene iki, sholawatan, zikir, ndonga, ngaji, masya udan rimis-rimis kaya ngene iki. Jujur, atine sampeyan susah tak ayem? Mergo sing sampeyan lakoni apik, iki ketok ayem kabeh, gak ketara nek kreditanmu gorong lunas. Mergo sampean nglakoni apik, tonton sing nang panggung barang lah ayem kabeh. Tonton kok. Enggak kodanan kok. Mergo sing dilakoni apik. Coba wong nglakoni elek, wong nyolong, maling, gak kira tenang, tingak-tinguk, tola-toleh, cemas, kuatir konangan, kuatir ketangkep. Wes maneh sampean lek sekali waktu bengi-bengi qiyamul lail salat tahajud, sepurane tak kei sekali waktu, soalnya potonganmu yo gak kira iso rutin tahajute. Kok ngenyek? Maksudnya padha karo sing ngomong ngono lho. Wong iku nek tahajute rutin ada aura di wajahnya itu cerah, mencorong. Lah wajahmu mencureng ngono kok. Mulane tak kei sekali waktu, sama ndak sekali waktu tahajud, perasaan karo atine sampean gelisah napa tenang, susah napa ayem, iku gak jawab pancene gak tau tahajud. Mesti tenang, mesti ayem, soale sing dilakoni apik. Coba wong rasan-rasan gak kira tenang, wong rasan-rasan, mulane klesik-klesik ngomongnya alon-alon, gak ono wong rasan-rasan gawe son horeg iki gak ono. Tonton sing nang panggung nang mburi kuwi ate omong-omongan ambek koncoe mesti klesik-klesik, gak kira banter, gak kira tenang, soalnya ku elek. Wong wayahe ceramah kok ngobrol dhewe, apa maneh disoting ditonton wong sakmene akeh. Nun sewu nggih sing ten wingking, umpama lho camat karo Ndan Ramil kok iso ngobrol dhewe lho, karepe ya apa? Umpamane iki Ndan, umpamane gak trimo ya mudhun neh kok ngene kok bingung. Umpamane gak kira banter ngomongnya. Lah nek aku nglakoni bener ya banter gawe son aku. Halo, Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nek apik tenang, nek elek mesti gelisah. Kok weruh jarene. Aku iki kok mburi kene ketok Ndan. Jere Pak Ndan Ramil kok ngerti jere. Aku meskipun hadap ke sana itu tahu aktivitas yang di belakangku. Halo, baleni pokoknya nek apik tenang, nek elek mesti gelisah. Bu jawab sayang. Ibu-ibu sampean numpak sepeda motor, dibonceng bojo sampean dhewe karo dibonceng bojone wong liya, rasane padha ta beda? Nah, berarti kulino iku. Berarti kulino. Lah iso bedakno kok. Ayo, lek sing bonceng bojone sampean dhewe, tenang napa tenang? Ketemu sapa ae lo tenang, ketemu koncone, ketemu tanggoe, tenang ditakoni koncoe. Mbak kate nanti Mbak kok goncekan, kate nang pasar, kate blonjo malah pamer ngerakut bangkean. Lek perlu cekelan tutupe tangki. Bojone dhewe kok. Coba lek sing boncengno bojone wong dudu Gojek lho ya. Engko nambah bantah Gojek.
digoncengno bojone wong nang gak beres, digondol bojone wong, enggak kira tenang. Ketok tanggoe teko adoh ngono wis bongkoh ana tanggoku kan mati aku. Ora ini ditutupi jilbab sret ambek ndep pipis ngono. Ana sing tau nglakoni ngono aku weruh wonge rada lemu. Omahe jiken RT 7. Aku wis weruh Pak Lurah wonge tenang ae sampean. Yes, kamu ketahuan. Mergo sing dilakoni elek iki gak wong tok. Kucing lho kucing nglakoni apik tenang, nglakoni elek gak kira tenang. Ana kucing nglakoni apik, diceluk karo ndarane. Pus pus pus, klemer klemer klemer, tuh ana pindang rong piring. Tenang dhek elek mangan pindang. Masih ana rame kaya apa, mangane tenang. Ana wong sriwat sriwet riwariwi kaya apa, lek mangan tetep khusyuk, tumakninah ngono. Mergo sing dilakoni apik. Tenang dhek gak kaget, masih ana bledek dor. Ya bledek ya ngagetno, masa ana bledek kok crit ngene bledek apa? Tawenang dhek wong sing dilakoni apik. Ayo coba kucing lakoni barang sing elek. Pindang wis ditutupi, dicolong, diokeh gawe ndase. Ana wong liwat tok sriwet kaget dhek. Ndase wis mlebu separo lho dibatek meneh. Padahal ndase wis mlebu separo, batek meneh iku kucing. Wong ya ngono. Sampeyan aja atik mancing-mancing pikiran lho ya. Lho. Wong nyolong iki lho wong nyolong. Ndase wis inguk-inguk jendela. Ana polisi liwat sriwet. Batek walaupun ndase wis mlebu separo. Rumangsamu ndas sapa? Astagfirullahaladzim. Halo. Mulane susah iku dosa. Lah bahagia wajib. Mergo wong nek bahagia niku berarti sing dilakoni apik. Saking wajibe bahagia, setiap azan dikumandangkan itu ada seruan dan ajakan untuk bahagia. Kapan itu? Hayya 'alal falah. Iku artine ayo bahagia. Aja atik dirasani suarane enak aja ngono. Wis ket biyen wisan. Enggak enak ya gak laris kok lambemu. Hayya 'alal falah iku artine ayo bahagia, dan itu diulang 2 kali. Hayya 'alal falah, ayo bahagia. Wong jiken tak omongi. Ten nggen kula Bojonegoro sampai saiki azan wis gawe hayya 'alal falah. Nduk kene ya apa? Sami. Oh tiru. Lho kene ya sik gawe hayya 'alal falah ta? Oh ya wes, engko nang apa-apa mundak larang terus adane dirubah. Halo? Halo? Ya Allah, ancene bahagia iku wajib, susah iku dosa. Mulane aku setuju karo lagune anak-anak iki lho, ana lagu sing buat apa susah, buat apa susah itu. Cocok aku lagu iki. Susah itu tak ada gunanya. Di sini, di sana, di mana-mana. Aku seneng lagu iki soalnya di sini aku di dunia. Di sini senang berarti fit dunya hasanah. Di sana aku di akhirat. Di sana senang berarti wafil akhirati hasanah. Dan di mana-mana senang. Di dunia, di alam kubur, di akhirat sampai di surga. Ayo baleni. Buat apa? Buat apa susah itu. Nah, di sini, di sana, di mana-mana. Di sini, di sana, di mana-mana. Terus.
Para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati, sampean kok kaya arek cilik sampean niku. Ya yang ngono tapi ya diganti rek, kok tralalalala, ganti talah yang ada nilai edukasinya. Kita orang Islam menguatkan tauhid, gantian Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Luwe apik kan timbangane tralalalala. Apa ono baleni? Buat apa susah itu? Nah, di sini, di sana, di mana-mana, di sini, di sana, di mana-mana. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur. Saman mari nyanyi ngene mati husnul khotimah mlebu swarga sampean. Nah sing amin koyoke pengen cepet iku. Lah iya to wong iki tauhid. Saman mari Allah Allah la ilaha illallah swarga. Lah nek sing ngarep mau tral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 a matimu tralala. Mulane lagu ya lagu tapi ya diusahakan ada nilai edukasinya. Kadang-kadang lho arek cilik yang diurangi nyanyi ngono iku serong ke kiri serong terus lho tralalala maneh. Arek cilik kok diulangi serong. Arek cilik itu pendidikan dasar ihdinas siratal, tunjukkan kami jalan yang lurus. Lah kok mbok ulangi serong ke kiri serong. Oh gerange anakmu tukang serong. Lagu sing tepak. Ono maneh arek cilik diulangi nyanyi tapi mbojok. Iku umum sak Indonesia, sek bayi lho padahal iku diulangi nyanyi. Pok ami belalang siang makan nasi kalau malam bojok. Bayi sak donya ku siang malam yo mimik susu padha. Siang mimik susu, malam mimik susu. Lah nek siang makan nasi, malam neritik goleki susu iku sapa? Bayi tuwek iku. Ngono ibu-ibu lek kadang lek ngulangi nyanyi ambek ngene kok Pak Ami ya tangane ya ditepuk-tepukno belalang tupu-tupu tiang makan nasi kalau malam mimik cucu apa ngono iku. Lho sampean nek seneng nadane ya kalimatnya dirubah. Tepuk ami belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Nah apa itu? Pertimbangannya mau yang makan nanti kalau malam ini cici ngono apa ngono. Tepuk ami belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Apa itu? Zaman terungokno Mbok ami belalang kupu-kupu besok jadi bupati sekarang nyangoni aku. Kan nyangoni ya modon dadi ketua RT. Kenapa sama niku lho kami lu nyumbang cerewet ngene sayang rungokno sayangku. Kenapa orang harus bahagia? Orang bahagia itu kan orang baik, betul? Loh ya gak semangat ngono ngajak terus. Orang bahagia itu kan orang baik, betul? Lah tugas utama manusia hidup di dunia itu jadi orang baik. Siapa orang baik? Kata Rasulullah, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah
yang bermanfaat untuk sesamanya. Manusia yang baik itu yang hidupnya bisa berbagi manfaat kepada sesama. Berbagi manfaat berarti menyenangkan, membahagiakan, berarti berbagi kebahagiaan. Lah yang bisa berbagi kebahagiaan ya hanya orang-orang yang hidupnya sendiri bahagia. Kalau hidupnya sendiri nggak bahagia, dia nggak punya kebahagiaan, yang nggak bisa berbagi kebahagiaan. Padha karo ngene lho, yang bisa bagi-bagi duit ya hanya orang-orang yang berduit. Lah kalau orang yang tidak punya duit kayak yang sekarang berungkusan plastik kresek itu enggak duitmu akeh. Loh amin jarene. Loh orang kalau nggak punya duit ya nggak bisa toh bagi-bagi duit, betul? Mbah gak semangat toh, ya diluk kasih. Makanya nyaut kalau pengen ngajinya lanjut. Aku tuh sama kayak kamu, makanya aku terus agak maju biar dikit-dikit aku kena rintik-rintik air hujan, nggak apa-apa. Ini solidaritasku ke kamu. Aku nggak kayak mereka enak-enakan duduk kursi di belakang sambil makan pulang. Kok tega-teganya nggak lihat penderitaan saudaramu itu loh. Mereka juga pengen dan halo Pak Camat apa dahar gak sido monggo diterusno mboten napa-napa wis karo antek jeruk telu ngono mboten napa-napa monggo ndan terusno ndan wong disuguhno niku kan dahar kok nek gak izin monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten niki kula pengen Pak Camat, Pak Dan Ramil ben seduluran, ben tambah sae kalih warga. Ngono lho maksudku. Ngono. Iku yo ngono iku yo dipangan niku. Ayo ngragas. I love you. Kon meneng kon. Iki ambek ngempet udan niki. Cek kari kritik-kritik ngono tok. Soale iki kon bres terang angel. Ya wis ngene iki soe. Engko nek aku mari ceramah doberso gak apa-apa. Kene tok engko sing wilayahku kono terang. Lah apa sih? Suka-suka gua. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sampan nek pengen bahagia sampean kudu usaha. Ojo meneng ae. Lha apa kudu usaha? Gusti Allah gak iso ta nggawe wong bahagia tanpa usaha. Ya iso, Allah itu maha kuasa. Tapi sampean tetap dikongkon usaha supaya hasil yang sampeyan dapat nikmatnya lebih sempurna. Manusia itu punya kecenderungan suka menikmati hasil usahanya sendiri. Lebih nikmat usahanya sendiri, lebih nikmat hasilnya sendiri daripada hasilnya orang. Luweh lega ngrasakno hasile dhewe daripada hasile wong liya. Ayo ibu-ibu, sampean seneng ndi? Ngeramut anak hasile sampean dhewe karo ngeramut anak hasile wong liya? Ya seneng hasile dhewe, Mas yo penceng-penceng titik hasile dhewe. Nih, sampean iki lho malik kerja keras, polah tentengan terus nerima hasil lega ngono rasane. Nggih napa mboten? Nah timbangane sampean meneng gak lapo-lapo moro-moro oleh hasil. Oh gak lega ngono iku. Sing enak iku petentengan dhisik, kerja keras, pontang-panting, banting tulang, peras keringat. Terus nampa hasil lega. Gak lapo-lapo oleh hasil, gak lega. Aku loh misalnya gak lapo-lapo mrene langsung dibeyuki berkat ambek panitia gak lega ngono ku. Lega iki ya petentengan ceramah dhisik ngene iki. Iki kode meneng disiapno. Wes ngene ae. Jawaban, Bu. Astagfirullah gak direken aku. Tak kei bukti lek
luwih enak hasilnya dhewe timbang hasilnya wong liya. Bu sampean pilih ndi? Gatek lapo-lapo moro langsung duwe anak karo lapo-lapo dhisik lagek duwe anak, pilih ndi? Ya pilih lapo-lapo dhisik, wong sing enak iku lapo-lapo. Lho sampeyan lho gak lapo-lapo moro-moro duwe anak, bingung. Ya enak lapo-lapo dhisik, petentengan ngono. Nah terus dibalan-baleni nek lapo-lapo. Lagek duwe anak. Mulane saiki sampean niku nduk donya dikon lapo-lapo, dikon petentengan, menenang akhirat, sampean nampa hasil iku lho lega. Iki hasil petentenganku biyen. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong jiken meneh sampean nang swarga beke sida. Ya mbok sida mbok enggak, sida tak gak. Gayae. Sampean meneh nang swarga beke sida. Iku sampean lek nampa hasil petentengane sampean nikmat, lega ngono rasane. Halo? Iki saiki wayahe wong nduk omah gak lapo-lapo, sampean dikongkon lapo-lapo nduk kene petentengan. Sing kono iku dolenan HP, scroll TikTok, scroll TikTok, scroll TikTok. Sampean nduk kene lho ngetungkruk kademen sampai tembus pedalaman. Muga-muga gak rangen. Ngene iki meneh sayang, ngene iki meneh sampean nang swarga nampa hasil iku lega. Iki hasilnya aku ngaji teles-teles biyen iki. Paham? Paham? Sing nduk njaba iki lho saiki nang nggon karaoke kok ajep. Sama ndok kene Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi. Nah, saiki sampean pertentangan ngono iku meneh ngrasakno hasil iku lega. Bengi wayahe wong enak-enakan turu, gayer-gayer, kiyer-kiyer, melungker, mabrek iler. Sampean tangi, sampean cerekal, terus sampean lapo-lapo. Allahu Akbar. Paulah, entul-entul, jadi gulik-gulik, ndut-ndut, gobek-gobek. Paulah sampean. Allahu Akbar. Entul-entul, jadi gulik-gulik, ndut-ndut, gobek-gobek. Ya, perengkosan pertentangan kok meneh sampean nampa hasil iku lega no. Liyane longgo ngumpul rasan-rasan, sampean longgo ngumpul zikir wiridan, apa maneh ambek nyekeli tasbih nanti puter wer sulastri wer sumiati wer sundari wer sunarse wer sugiyarti wer susiati wer sulika wer supiah. Iku sulikae ndok kono. Meneh sampean nampa hasil iku lega ngono Bu. Paham? Lah sing kepengin suwe gampang, omahmu ndi engko tak ampiri terus tak critani dhewe sampai tengah wengi ya apa? Ya apa Dil? Rumangsane aku kate pindah nang Dirareja kono lho, waktune dibagi, makane kula langsung njaluk tek. Dan bijaksananya panitia, bijaksananya Pak Camat, harusnya Pak Camat itu perkenalan, tapi beliau ndaklah
biar Abah langsung ngaji saja karena beliau mau pindah. Ini bijaksanane Pak Camat. Tepuk tangan untuk Pak Camat. Keren Camate. Senenge dilem. Lho Camat bijaksana ki yo ngono. Engko atik Pak Camat sambutane kesuwen ya malah didemo karo jamaah. Ngono lho rundingan neh karo Dan Ramil. Iya Pak Camat, tadi mau sambutan. Pandan Ramil. Tapi dipending ngono. Ngono ya saya ditakokno ambek Pandan Ramil jan tenan. Allahumma sholli ala Muhammad. Modele kaya gak percaya ono Pandan Ramil iki. Halo? Halo? Lah, barokah bahagia itu nikmat. Apa, Bu? Lagi. Lagi. Dan kita semuanya pengen nikmat. Itu pula yang kita minta setiap hari kepada Allah minimal 17 kali. Kapan? Dalam suratul Fatihah. 17 rakaat sholat fardu semuanya ada bacaan Fatihahnya. Betul? Apalagi sholatnya rajin tambah sholat sunnah. Oh, berpuluh-puluh kali kita memohon nikmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Doa dalam suratul Fatihah. Loh, apa surat Fatihah itu ada doanya? Ya, surat Fatihah itu isinya pokoknya dua. Pertama, memuji Allah. Yang kedua, berdoa kepada Allah. Yang pertama awal-awal bismillah tekan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itu memuji Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis mulai muji nang Allah iku alhamdulillahi rabbil alamin. Iku muji nang Allah. Ar-Rahmanirrahim. Muji nang Allah. Maliki yaumiddin. Tesih muji nang Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niku muji nang Allah. Nah, mulai iki ndonga ihdinas siratal mustaqim. Iki mulai ndonga, ya Allah, tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Apa itu siratal mustaqim? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalannya orang-orang yang Engkau berikan kenikmatan kepada mereka. Mohon diberikan kenikmatan. Nah, para jamaah, nikmat itu enggak harus enak. Kadang-kadang nikmat itu payah, capek, bahkan sakit, tapi rasanya nikmat. Maka nikmat dengan enak itu berbeda. Nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Understand? Lah, gak ngerti pokoknya yes aku seneng. Sampean cek iso bedakno antara nikmat karo enak. Ada satu pertanyaan, tolong dijawab yang kompak kalau pengen ngajinya lanjut. Makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah, enak ndi? Nah, sawah. Yang ngono ku jawabane wong sing gak tau nang restoran. Kok iso enak di tengah sawah lho, ketemu pirang perkara. Kalau soal enak, jelas enak yang di restoran mewah. Bumbunya lebih oke, harganya aja lebih mahal kok. Enak yang di restoran mewah, tapi bicara nikmat bisa jadi lebih nikmat yang makan di tengah sawah. Ya betul, sing kulinono tengah sawah. Loh, makan di tengah sawah. Dengerin. Capek habis kerja, lesoh, katok, awake jibrat lemah. Tapi atine tenang, pikirane gak beban. Ditunggu bojo, nikmat. Walaupun gak ono lawuhe lho. Mik sego karo sambel kecap tok plus sate. Lah ya sekali-kali kok. Sego karo sambel tok iki lho, nikmat. Soalnya apa? Atine tenang, pikirannya gak beban. Halo? Yang di restoran mewah, oke, semua menu ada, semua hidangan tersaji, tapi pikiran gak tenang, hati beban, gak nikmat. Lagi oleh rong sendok, sendokan ketiga keselek gara-gara krungu wong watuk teko mburi. Suarane persis wong sing diutangi. Bongkok ditagih utang aku ngono. Wes ngene langsung. Iki udane wis kate teko. Gak sik aja tenang. Allahumma sholli ala Muhammad. Tidur di spring bed
ambek tidur di pring kriet. Enaknya jelas enak di spring bed, mentul-mentul, mendut-mendut. Sing neng pring kriet kae kriet, geger kecepet, kecantol paku. Tapi soal nikmat, bisa jadi lebih nikmat yang tidurnya di pring kriet. Oke, mau tidur suarane kriet, aduh kecepet, kriet, kecantol paku. Begitu tanek bleksek, nikmat. Soalnya ngipi budal umroh, lo ngipi diamini, kan tidurnya nikmat. Numpak pesawat dilayani pramugari, ya sampai Madinah, sholat jamaah di Masjid Nabawi, ziarah ke makamnya Rasulullah, masuk ke Raudhah, di situ sholat, iktikaf, zikir, doa, nikmat. Terus jalan-jalan di kebun kurma, ya makan bakso, minumnya es teh seruput-seruput bareng ngelilir iler. Tapi kan tidurnya nikmat. Lah yang di spring bed memang mentul-mentul, mendut-mendut, begitu tanek bleksek ngipi diberki gendruwo, ngipi kelelep, ngipi kecelakaan, loro kabeh. Makanya nikmat itu kadang-kadang sakit. Ibu dijawab sayang, dicubit itu sakit apa sakit? Kurang keras, dicubit itu sakit apa sakit? Sakit. Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Sakit sih sakit, tapi nikmat karena yang nyubit orang yang dicintai. Contoh, kamu dicubit sama aku, ya sakit, tapi kamu rasa nikmat karena yang nyubit orang yang kamu cinta. Loh, nganti siwel lho gak ditambani, malah diambak nonggo kenang-kenangan, terus difoto, digawe status, kayak caption ngene, dicubit Abah Anza. Sakit tapi nikmat. Lagi ibu-ibu maaf, hamil, bahasa Inggrisnya the meteng. Payah nopo payah? Payah nopo payah? Capek nopo capek? Sakit nopo sakit? Orang hamil itu ya payah, ya capek, ya sakit, tapi tergantung yang dikandung anaknya siapa. Loh, kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat. Iya memang sakit. Hamil muda wis muntah-muntah, dan itu muntah kering, nggak keluar apa-apanya. Muntah itu sakit, tapi kalau bisa keluar biar lega. Ini orang hamil muda kan muntah kering, nggak keluar apa-apanya. Sakit. Kok siapa ngomong persis mau? Tapi kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Kadang-kadang nek muntah itu dibanter-banter nocek krungu tanggane. Tamanku lapor deh, kok muntah-muntah. Aku meteng, bangga. Tapi coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan, dipeletet-peletet. Kalau yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat. Kandungannya makin besar, makin besar, makin besar, tambah abot, tambah abot, tambah abot, tambah abot. Abot itu nggak kena diselehno. Ya kok kena diselehno? Tepak repot masak, selehno sik, golek mari centelno. Umbah-umbah selehno sik, mari centelno. Gak kena ngono iku lek wis gedhe, gawe mlumah ampek, gawe miring sesek, gawe mengkur remek. Tapi karena yang dikandung anak dari suami yang dicintai, nikmat. Sampai tengah wengi loh, tengah malam bayinya nendang-nendang perut, dul, sakit tapi kerasa nikmat. Wong sing lanang turu digugah kok, mas tangi ya mas, ki lho mas, proyek garapane sampean mas, polahe mas. Bu, mah lek gak dijawab ibu, jenengan mau dugi mriki jam pinten? Ana sing jam 4, ono sing maghrib. Ya Allah, berarti ada yang udah 4 jam 5 jam di sini. Capek napa mboten Bu? Bojok. Wong gak capek kalau nggomu sing sila sembojong metungkruk mereng nengen mereng ngiwa.
Ya capek masih nunggu kursi bokonge gringgingen. Yakin capek, tapi ibu ngerasa nikmat dan bahagia karena bisa berjumpa dengan idola. Capeknya seakan hilang. Loh, saya Pak Camat kalau ditanya sama orang, Abah jadwal pengajian kayak gitu apa nggak capek Abah? Ya capek. Kalau saya bilang nggak capek berarti saya bohong. Saya hampir tiap hari 3-4 jadwal kayak gini loh. Saya Jawa Timur saja 3 hari nggak pulang. Kemarin yang kemarinnya lagi itu Pasuruan 4 tempat nggak pulang, langsung sambung Malang. Nah, pagi tadi saya masih di Prigen, terus siangnya di Sukodono, sekarang di sini, nanti geser ke Ndriyorejo. Nah kalau saya ditanya capek, ya capek, payah. Saya itu seringnya tidurnya di hotel Bandung, maksudnya Ban Gelondong. Capek, tapi walaupun capek saya ngerasa nikmat dan bahagia. Saya seneng soalnya aku oleh Astaghfirullahaladzim. Pikiranmu kok duit. Aku seneng soalnya aku oleh dulur wek. Aku tambah sedulur, aku tambah konco. Iki umpama aku gak teko ndok kene, lah aku lah gak ketemu Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtipmas, aku gak ketemu Pak Lurah, aku gak duwe konco sampeyan sakmene akeh. Mergo aku teko walaupun capek-capek, koncoku tambah akeh. Loh, karena bagi saya konco karo duwe iku jelas luwih penting. Astagfirullahaladzim. Iki wargane jenengan kabeh Pak Camat, Pak Lurah. Tolong aku tak memberikan penjelasan sampean aja ati ana sing cemluwit apa maneh bantah. Apa ana sing bantah cemluwit tak tinggal ngalih. Tak jelasno sampean. Umpama ki dhuwit sampean akeh, tapi sampean uripe ijen dhewean kan kancae. Kate lapo percuma dhuwit akeh, kan gunane sebalike. Zaman ganti duit belas tapi koncone akeh. Oh enak, zaman susah akeh sing nolong, lah wong koncone akeh. Zaman repot akeh sing bantu soalnya koncone akeh. Nggih napa nggih? Lah iya berarti konco karo duit iku luwih penting. Astagfirullahaladzim. Lah mau kok wis ngomong nggih sih. Sik Pak Camat, sik aku tak berusaha sepisan maneh. Takeane pengertian Pak Dan Ramil, BE berhasil sapa ngerti. Aku tak usaha pisan kas. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ngekei pengertian wong jiken. Ya Allah, aja ana sing bantah. Aja ana sing cemluwit. Sampeyan ki duweke akeh tapi uripe ijen dhewean gak ana kancane ya percuma kate lapo ge ngguruke awakmu ngono ta. Walaupun sampean ganti dhuwit kancane akeh. Sampean susah akeh sing nulung, kancane akeh. Sampean bingung akeh sing nulung, kancane akeh. Sampean repot akeh sing bantu, kancane akeh. Nggih napa nggih? Lah iya berarti kanca karo dhuwit iku jelas luwih penting. Para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati, le mau gak wis ngomong nggih? Sembuh. Angel wong jiken iki angel tuturane. Angel tuturane wong jiken. Sembuh. Menelek diundang mrene maneh tak pertimbangno aku. Lah sing didepi watu kabeh ngene. Lah terus ngene. Lek nikmat bahagia iku aja cuma nduk donya tok, rugi. Nduk donya mek diluk ae. Jare wong tuwa biyen niku urip nang donya ki mek mampir gak nang omahe dhewe, diluk. Adik tujuane cuma kate ngombe, diluk tok urip nang donya. Gak suwe sing salawase meneh nang akhirat. Mulane aja salahno lek aku ngomong Pak Dan Ramil iku diluk engkas mati.
Nek pancene urip nang donya dilu, Pak Camat ya dilu engkas mati, Pak Lurah dilu engkas ya mati, sing ceramah lho iya ya, tapi dhisik Pak Camat bener Ramel. Contohnya dhisik kono kok. Lho pancene urip nang donya ki mek dilu. Makanya kalau hanya mengejar-ngejar kenikmatan dunia, rugi besar. Apalagi kenikmatan dunia itu bahasa Qur'annya mata'ul ghurur, kenikmatan yang menipu. Coba pikirin sak pira suwene saya nak donya iku sak pira suwene. Ayo. Ayo nikmate pangkat, jabatan, kedudukan sak pira suwene, begitu pensiun entek. Betul? Rumangsane sampean tuh dadi camat ini salawase ngono. Yang gak iso ngrasakno nikmate donyane. Pirang-pirang dia kaya, jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambing 100 kandang dia bisa, tapi daging wedhus sak pringkil lho gak wani mangan, darah tinggi. Lho kan jangankan beli gula 100 kintal, pabrik gula 100 bisa dia borong semua, tapi gula sak sendok rawani ngombe, diabetes. Ayo woi woi, mobilnya jejer-jejer 17 paling murah regane 3 miliar, tapi dekne kena stroke berat, keple kabeh. Nah sing numpaki mobilnya malah pembantune karo supire, dekne numpak gledekan, sorong kursi roda ben. Apa persis matur suwun. Loh, lapo duit miliaran urip nduk ruang ICU? Percuma kan duit miliaran urip nang ruang ICU. Mangan ngombe wis gak iso lewat impus, ngoyo ngising wis gak iso diselang, bahkan ambekan pakai alat bantu nafas. Apa iku arane? Kok iso oksigen nile? Cara kota titik lho, ventilator. Iku malah ngarani tabung LPG jadi. Nemen. Iya iku lho sing berkutuk-berkutuk iku lho. Iku jare tabung LPG kok. Lho, duit miliaran gawe apa lek ngono? Uripe kari. Apa persis? Matur suwun. Lho ki dicontokno sampean niku cek cetha, cek jelas ngono lho. Percuma kan. Mangkane lek sapa ngomong kebajot-kebajot to. Tak pindah nang sampean ta. Jure ku nak kebajot jarene. Ya padha-padha panjang umure ngono lho ndandongane. Kok wong ibadahe sik titik, dosane kakean. Mosok jenengan kesusu pengen mati sik to ndan? Aja sik ndan, sangune dereng kathah kok, ampun riyen. Halo? Halo? Nah, wis ngene saiki. Ngono. Nikmat donya iku mbojo. Lah apa kok mbojo? Oh nikmate gak temenan. Nikmat temenan iku nikmat terus, gak nonteke, iku arane nikmat. Tak terus nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Nikmat apa iku? Nikmat sejati, menenang akhirat, menenang swarga. Lek nikmat donya kan enak kaitane tok, tambah suwe tambah gak enak. Mulane diarani mbojo. Saman menenang swarga, BS itu. Ya BS itu. Mangan ndok kono iku meneh tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak. Sendokan pertama karo sendokan ke-100, enakan sendokan ke-100. Ancene nikmat temenan. Ngombe ya tambah seger, tambah seger, tambah seger, tambah seger. Teguhan yang ke-500 lebih nikmat daripada teguhan pertama. Ngono. Ya mesti ana sing mikir, lah nek mangan ngombe terus ngisinge ya apa? Menenang swarga wis gak ono acara ngising. Ngentut lho wis gak ono. Mulane saiki pomong sik ono acara ya ngentut-ngentut to. Menelek nang swarga wis gak ono acara ngentut. Metu dadi keringet, ambune wangi. Dadi lek mari mangan ngombe iku metu dadi keringet, ambune wangi. Infone ngono. Tapi
tapi A1 positif ngono. Halo halo lah nek nang donya ayo coba enake mangan sendokan pertama kedua iku tutukno sendokan ke 100. Enake ngombe ya sak teguk rong teguk terusno sak drum. Enakan mangan sate ya sak sendok rong sendok terusno 1 sendok. Enake kumpul bojo ya sak serong ser iku tok ser klimpruk wis tutukno ser pedhot gegermu protol dengkulmu pancene mbojok nang donya iki. Mangkane rugi lek trimo nikmat nang donya. Gagahe wong lanang kuwate wong lanang nang donya sak pira suwene saiki kaya Pak Dan Ramil sik gagahe kaya ngene. Nah, salahe kok ket mau ngono kok kaya ngene ganteng gagah kaya ngene iki. Sek enom. Iki melayu 10 km kuat, ngubengi lapangan sepak bola ping 30 kuat. Saiki meneh lek wis tuwa, mlaku 5 meter nyeret. Ngene. Ya padha camate yo ngono. Nek sing ceramah gak. Lah nggih to kabeh lak ngoten se. Nggih Pak Bandi. Yo malah ngesot jarene Dek. Berarti Pak Darnamir rencanane meneh kate ngesot. Ayo coba. Ayo. Ayo. Saiki koyok-koyok. Lah aku saiki iso bengok-bengok. Meneh tuwa aja bengok-bengok. Wahing untukku mrotoli dhewe. Guyumu kok gak enak ngono to, Bu? Wong wedok ya padha. Saiki sampean sik enom, sik ketok ayu, onderdilmu sik kuat, baut-baute sik kenceng. Meneh lek wis tuwa kendho kabeh, pipimu kempong, untumu wis mengkeret kabeh wisane. Saiki sik ginyur-ginyur mindur-mindur. Semane neratapno jantung. Wong lanang diesem iki jantunge duduk lirikane medhotno kolor. Meneh lek wis tuwa ngedhep kaca ngelirik karo mengengeh nyawang ayang-ayange dhewe wedi. Mlayu-mlayu. Dodo asale mentek-mentek yo kari tengere tok. Kiwir-kiwir. Dinggoni BH yo mbrosot. Behane dikencengi ya anjlok ngono. Gak suwe meneh ayu temenanan, ganteng temenanan nang swarga. Niku enom terus gak ana tuwa. Halo. Wes kapan-kapan tak terangno meneh. Lho. Sampeyan lek mek nang donya tok rugi mulane sampeyan diulangi menengo. Sampeyan mulane sampean ya Allah ya Karim ngapunten aku iki mau ya Allah terang saaken ki badhe selawatan ya Allah paringi terang ya Allah. Jere iki telat wis kadung teles jarene. Kok iso telat lho. Wis terang. Anjene lurahmu yo gak golek pawang. Boten pancene musim penghujan tapi kan alhamdulillah kan nggak sederas yang tadi toh. Wayah ngaji nyatane ya iso tertib kan. Mengkane ngapunten aku ngomongnya tak cepeti. Soalnya apa? Sampeyan cek konsentrasi ngrungokno. Aku ngomong tok kan ono sing ngrasani lanang lambene enteng ngrasani aku ngono. Weruh aku sing ngrasani aku kudung coklat. Halo? Halo? Mulane kula sampean diulangi donga Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina. Nah, dadi nikmat bahagia iku ya donya akhirat. Donyane kecekel, akhirate kecandak. Dunia tujuan antara, akhirat tujuan utama. Aku saiki tak bagi-bagi sarung cop.
Ayo kamu sini ya. Ini kamu. Nah, sini. Satu. Ayo, ada lagi enggak ya? Nah, kamu sama satu cowok, satu cewek. Ayo sini. Ayo nak, naik panggung nggak apa-apa nak. Ini. Ayo. Nah, dua dulu, satu cowok, satu cewek. Ayo salim sama abah dulu nak. Anak cantik. Hati-hati mas. Nak lewat panggung nak, kok iso pencolotan. Sini. Mana mic-nya? Ya. Kamu duduk dulu. Duduk dulu nak. Ini mic-nya. Ayo ucapkan salam. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik cantik namanya siapa? Perkenalkan, nama saya Delisa Elvira Ar-Rojabi. Delisa Elvira Ar-Rojabi. Panggilannya? Delisa. Sekolahnya di mana? SDN Gedung Suko 2. SDN Gedung Suko 2. Kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3. Kamu nanti pengen mondok enggak? Iya. Bener? Ya. Cita-citanya apa? Tuh. Pengen jadi apa? Ustazah. Pengen jadi ustazah? Wah, tepuk tangan. Seneng aku. Delisa udah pernah ikut lomba belum? Pernah. Pernah ikut lomba apa? MTQ. Terus apa lagi? Tahfidz. Emang Delisa menghafalkan Quran? Iya. Udah dapat berapa juz? Juz 29. Maksudnya juz 29, bukan 29 juz. Juz 29 sama juz berapa nak? Juz 30. Oh, berarti juz 30 sama juz 29. Juz 1 belum? Belum. Ya Allah. Pinter kamu. Sekarang biar nggak lama-lama Delisa mau tampil qori. Iya. Sambil berdiri apa sambil duduk? Sambil duduk lah di sini, di kursi ini. Ayo sini. Izin Pak Camat, Pak Andan Ramil nggih. Ayo sini nak duduk. Nah kayak gini. Ayo tolong yang lain tenang. Wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ketika dibacakan ayat-ayat Al-Qur'an, tenang, perhatikan dengan seksama agar kita semuanya mendapatkan rahmat kasih sayang Allah. Ayo nak, ayo mulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Nafasnya diatur Delisa, nafasnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kan apa bilang apa juga keselak kan? Ya udah minum dulu. Air degan apa air mineral, pilih yang mana? Pakai mic. Minum yang apa? Mineral. Oh mineral ya, biar nggak keselak ya. Minum dulu, bismillah. Udah yakin nggak keselak lagi? Ayo diulang, bismillah. Ayo diulang, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku yang kasih minum. Lanjut. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala dhulumati wan nur.
subhanallah. Terus semangat. Summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Keselak maneh. Dah nggak apa-apa, lanjut. Saya tak suwuk, saya gak keselak. Ayo. Summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin thumma qadha ajala. Kepanjangan lahnya. Lanjut. Wa ajalun musamman indahu thumma Dah cukup, daripada keselak lagi. Nah sekarang ganti tambah sholawat. Ayo, bisa enggak sholawat? Ayo, sholawat bisa enggak? Ayo, terserah mau baca sholawat apa. Ayo nak. Oh masih mikir, ya duduk dulu. Nah, duduk, ganti kamu yang berdiri. Jangan keselak ya, kamu cowok kok masalah keselekan. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau tampil apa? Mau tampil Apa? azan, Adzan. Terus sama apa nanti? salawatan. Nah, salawatan. Adzan dulu versi Kurdi Mekah atau versi Injiken? Versi apa? Guys, Hah? nggak Hah? sakarepe. Sakarepe. Nah, saya undang. Ayo. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini Mekah ini. Enak dudu anakmu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enak iki. Ketoke Pandan Ramel apa ngekei dhuwit iki ketoke. Uang pembinaan enak. Nah, lanjut nak, pinter nak. Asyhadu an la ilaha illallah. Kon bening suarane. Asyhadu an la ilaha illallah. Top. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya.
Masya Allah, ya tepuk tangan, ayo. Kamu ngafalin Quran juga? Ngafalin Quran nggak? Belum? Belum. Oh belum, nanti mondok ya, Ren. Ayo sekarang salawat, ayo. Salawat apa? Khairul bariyah. Khairul bariyah, ayo. Gak usah ditabui, biar murni vokalnya. Iki vokalnya iki mengkeret, sungkan dene. Denger vokalmu mereka langsung mengkeret, adek mari kodanan sisan. Ayo nak, ayo. Khairul bariyah. Khairul bariyah nadhara ilayya ma anta illa kanzul atiyah. Khairul bariyah nadhara ilayya ma anta illa kanzul atiyah. Ma anta illa kanzul atiyah. Langsung rap. Ya bakhra fatali. Langsung sing nada tinggi, sak ndukure iku, Sholatu Salatu Rabbi alaika hibbi. Salatu Rabbi alaika hibbi. Malama qalbi bidhikri hayya. Malama qalbi bidhikri hayya. gayai karo ngelirik-ngelirik aku. Dah top, keren. Satu lagi tantanganmu, nyanyi saiki, ayo. Boten sapa? Masa gak iso nyanyi? Boten. Kalau kok sholawatan bisa, adzan bisa, nyanyi harusnya bisa. Masa nggak bisa nyanyi sama sekali? Boten. Oh, nggak pernah belajar nyanyi dia. Boten dah. Oh, mboten. Cita-citanya apa? Sepak bola. Pemain Sepak bola. Pemain sepak bola. Nah, ya gak apa-apa, soalnya bal-balan karo sholawatan ya. Kok guyu? Ya udah ngene, tak kasih sarung. Ayo sarungnya 2. Aku kate pindah iki, ayo. Lo. Aku tahu kamu itu nggak mau pisah sama aku. Asik. Oh, sukses. Mana sarungnya, mana? Lo, Pak Camat belum udah ngasih. Ya Allah, kamu terima kasih dulu sama Pak Camat. Makasih, ayo. Matur nuwun Pak Camat. Didongakno. Muga. Oh, Pak Lurah nggih maringi. Matur nuwun Pak Lurah. Lho iki sebelah iki kate maringi iki. Gayang-gayang sak. Jangan disia-siakan. Matur nuwun. Pandan Ramil masuk enggak? Ayo, Pandan Ramil. Ayo. Sangune Pak dah. Iki uang pembinaan iki, Dan. Ayo. Masya Allah. Ayo kene. Apa Babin Kamtipmas gak nggo dhuwit? Ayo kamu terima kasih dulu sama Pak Camat, matur suwun. Matur nuwun sinten mawon sing maringi kula. Diurut siji-siji kok. Pak Camat sik. Matur nuwun Pak Camat. Muga-muga panjang umure, sehat selalu, munggah pangkate, gak didukno dadi RT. Gak didukno dadi RT, munggah pangkate, soalnya iki mau kan mengikuti ceramah saya, Dan. Mau iki ae lo paham, Dan. Munggah pangkate gak didukno dadi RT, munggah pangkate soalnya mau kan hampir mudhun dadi RT. Ngono lho, kate diprotes karo Pandan Ramil. Wong ketara Pandan Ramil gak merhatekno iku mau. Ngono, ayo ganti saiki Pandan Ramil dongakno munggah pangkate, Pandan Ramil dongakno. Muga-muga Pak Dan Ramil nggih panjang umure, munggah pangkate. Kadon niku apa mana? Sehat selalu. Amin. Enake bondo 100.000 munggah pangkat. Ayo ganti Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah, mugi-mugi nggih panjang umure, nggih tambah munggah pangkate, nggih sehat selalu. Amin. Nggih lebih sering nanggap ngenten iki nggih. Krungu
aja dangdutan ae. Lebih sering ngeten iki ngaji sholawatan. Ngene iki lek gak dielingno arek cilik ngono. Lho ngene iki kan ya jenenge ilmu dan ilmu Pak Camat. Ambil ilmu walaupun dari anak kecil. Ngono lho, langsung mantuk camate. Jere bulurah cocok cocok ngono. Yo malah gala-gala. Oh, tiada terkira. Rindu segala-gala-galanya. Oh, berarti hobine Pak Camat iki gala-gala, hobine Pak Lurah. Oh, hobine Pak Lurah gala-gala. Hah? Favorit? Oh, tiada terkira. Rindu segala-gala-gala-galanya. Oh, tiada terkira. Rindu segala-gala-gala-gala-galanya. Tambahi. 100 ngono kok. Sampean hafal enggak lagune? Mboten kabeh. Ku rindu gayamu ketika bermanja. Bisa gak kaman? Mboten ngertos lah. Iku aku mosok gak dikei gala-gala. Masya Allah, top. Sarungnya cap mangga. Yuk, yang Anja series pas lagi habis. Nanti kalau ketemu lagi sama Abah dikasih yang Anja series. Ayo, kata-kata sarung mangga. Yuk. Sarung mangga, sarungnya apa Anja? Sarung mangga buat kemulan berdua. Dan buat kemulan berdua. Kok ngerti lek mari udan arek iki? Maksudnya sampean buat kemulan berdua karo sapa? Kok iso buat kemulan berdua? Ya Allah. Stop. Pinter, semangat ya. Terus diasah. Suaramu bagus. Bagus. Emang tak pancing tak jak gala-gala ya nyatanya bening suaranya anak ini, suka aku. Tot, nek suaramu yo kena banyudan. Top. Nah, wes, kamu sekarang nih tak kasih sarung. Loh. Hah? Lah apa gunanya aku nyuruh minta ke mereka? Yo lali aku. Tak tambahi 200. Yes. Nah, kamu sekarang, Dok, berdiri, Dok. Berdiri. Nah, ini kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apa Anja? Anti suwe, anti lungset. Anti suwe, anti lungset. Soalnya gak digawe. Ya gak kira suwe, gak kira lungset. Matur suwun, Dok. Wes. Ya Allah, dikon nambahi karo Pak Lurah. Dekne Pak Camat. Tak tambahi 100. Wes, cah cilik gak oleh duwe akeh-akeh. Iku sama Pak Lurah iki, tambahi Pak Lurah. Sini nak, ini tambahi Pak Lurah lho nak. Masya Allah, wis kadek gala-gala. Ayo matur suwun Pak Lurah. Pak Lurah. Dongakno moga-moga. Semoga sehat selalu, panjang umurnya. Ngundang pengajian lagi nggih. Ngundang pengajian lagi nggih. Nggih, wis. Jogala-gala Pot. Pinter nak, nggih. Wis nang, wis. Nah, Salim, lho iku lho ditambahi maneh karo iku bapake. Pak Kaji matur suwun Pak Kaji, barokah. Masya Allah. Iki kan masih dilanjut sholawatan nggih. Lah berarti doanya di akhir nanti. Ayo melu aku ayo. Kok iso lho jere. Aja mulih. Ya apa karepe? Ya meneh Pak Lurah ngundang maneh, gawe acara maneh insyaallah. Insyaallah meneh. Kok dongane di akhir. Ini karena acaranya masih belum selesai. Sholawatan monggo kalih Ustadz Firman, kalau Ustadz siapa sih sini?
Hah? Siapa? Ustadz Nur. Nah, Ustadz Firman sama Ustadz Nur. Kula Pak dan Ramil matur suwun, Pak Camat matur suwun, Pak Lurah semuanya matur suwun. Kula nyuwun pamit saestu nyuwun agungipun pangapunten sedaya kalepatan kula. Assalamualaikum.